katon gumuruh agleger wonten sajroning alun-alun Turangga Jaya. Nenggih budhaling Prabu Kala Srenggi. Mas. Mula padha sing ati-ati nggih para satriya-satriya pinilih lan uga satriya-satriya pinunggul. Jas. Katon tarik bebarisane nglubis kuntul baris. Kakang agem busana petak kadya dene kuntul manebo. Sing kae bakal dadi pepalange ingsun. Coba tak waspadake siji-siji. Maju ya. Wah, coba maju yen pancen darbe watak satriya. Ayo perang tanding lawan Prabu Kala Srenggi. Aja mung siji. Bareng wae pun ora bakal mundur. Kanca ngayahi karyane raja kene gunung tandang gawe saya rukun bebarengan karo kancane lilolan legowo kanggo wayane nagara siji telu 5 6 7 8 rampunge olopis kuntul baris olopis kuntul baris olopis kuntul baris olopis kuntul baris sing dhisik dhewe dia ayo coba yen panjang wewani siji-siji bakal tak rujak sikilmu lan uga tak belah dadamu. Wes. Yo. Op. Wes. Osa. Kala Srenggi. Aja kakian sesuk lan uga kakian ngomong arep doyong dinding dewi. Sangga langit iki adepana bentenge nagari. Bentenge Turangga Jaya. Kira ora bakal mundur sak jangkeh yen durung tanding lawan sliramu.
iki coba maju nyer. Wis. Rasa gatel kabeh iki sakjroning awakku. Woi. Hop. Apa iki sing tak dhisikke? Yo. Nek. Jebul kaya mangkene ora kena nggo sembranan iki kowe. Wanine kroyokan. Ayo to. Ayo. Hey, ho, hey, ho, ayo yon. Dion. Sing ati-ati leno pangendamu iki. Oh tak seronggot. Sira wani-wani karo Prabu Kala Sendhi kowe. Aja minggir kowe. Maju. Oi, leno iki lho, semplah. Ora mundur entek kepalamu. Ayo. Koncorane. Ayo. Ayo iki son. Ayo ana wae. Mati dening aku kowe. Aku ora nrimakake yen kancaku kok wilara kaya manggene. Iya. Os. Ayo. Woi. Ayo. Mikir-mikir. Wah. Ayo. Iki. Ayo. Aja kaya wae. Iki rasane digegerku banyak tato. H-O E-H-O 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 E-A bergoyang bersama Turanggojoyo dan juga kongso-kongso bolong ngopi untuk semuanya pada malam hari ini. Konsolektik Anggara Audio Asoy H-O H-A Jos tanpa mikir ya kene krasa kroncongan muntar watenge krasa klisian saya kepingin bae nikmati sego pate gawang lendreng tari tempe sawur sambel blandingan trasi deli tumpang kulup godhong kates lembaran dipangan esok matuk lemangan sinambi ngantuk dipangan bengi nyeni sego pate ora maria anake wong Gus aduh yo aduh aja le aku jak melu aduh iya bocah bocah kurang ajar aku yo digepuki yo aja lho Cah akeh dingul kaya gosong aduh lara aduh iki lho bengkarokane metu
Ya. Dirawas badan to ngir. Yen kau mau kala sergi kok keroyok bocah enem. Aku ya ora trimo lho. Ayo coba maju iki lho. Kucing Candramawa. Wes. Ayo, kucing. Kucing ew. Aku wedi tak minggir ini. Ayo. Meong. Ada kucing. Sabar ini. Sabar ini. Ya. Bocah-bocah podo minggir. Dek Ropi, Dek Rio. Ayo. Hei. Ya iki lho. Ayo Putra. Ayo. Kabio bareng kare atiku wae. Matalah. Menungso. Ayo. Ya siji-siji ya. Hei. Oh tak cokot sikilmu abuh. Ikut. Oh. Ayo. Salah, ayo. Kok. Ayo, maklo. Ngombe. Ayo to, ijek bantek to. Banyu bening. Ayo. Ora tegas. Banyu bening deh Bang. Ayo. Baik. Gila. Ayo. Ayo. Halimau. Halimau hancur. Gini. Aduh. Ini coba maju. Hei. Ayo nih. Bakar. Hop. Barungan moto beling. Ayo. Besar. Ayo. Sing hati-hati. Iki lho napane gamu lho, Ger. Ayo. Bakal tak semplah lan uga tak rujang. Daging sarta balungmu. Baik. Iyo. Baik. Opo? Jas.
Ah, berat, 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 berat. Ayo. Sing durung sapa iki? Awas, sing durung sapa iki? Maju. Ayo maju. Lok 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 lok. Up. Bos. Ayo. Rebutan aku menungso. Ayo Anggara loh. Woi. Wow. Iya. Ayo Pi. Pancai Rompi. Ya. Gus, lo tanding kamu Gus. Hei, jero Gus. Oi, bagus. Ya. Up. Tengah. Us. Awas. Ayo. Berat. Awas. YouTubernya dadi. YouTubernya dadi. Awas, yo. Hei. Op. Mas Agus. Matur nuwun rapipun. Mboten ringgitan nggih. Ayo lho. Eno iki tampang ana karo pecah. Aduh. Ya, ayo men. Aduh. So. Hae. Walah bagus, walah. Ayo. Ojo ijen-ijen kebiyo bareng kaning atimu wae. Ayo. Iki lho, ceklen. Ya. Awas.
Weh. Bos. Sopo iki? Wih. Wah. Teh. Ah. Teh. Ayo. Wah. Wah. Tembak. Timbang. Wah. Ongit. Wah. Orang kroton. Ya kroton. Ayo. Sampeyan kaya wong Jolo. Wah. Ah. Iki ning omahe wong. Ayo. Ya. Hati-hati. Sing ngedram sapa lho Pak Sutris? Manise. Ayo Vin, ayo Vin. Yo. Tukang graji luas sipatan mure ora kleru Yo yo. dhuwur katon manggut Eyo. wong sing ngisor mripate kok kiar samar yen lilipan awuning kayu kaya rukun gone makarya mulih kacukupan sagung kula warga Prius. Ayo. Prius. Weh kono. Ayo yo. Wah, ayo. Timbang saku weh. Oh. Ush. Wah. Wah. Ayo, weh. Oh. Are. Bagus Muhammad. Bagus, anu giginya lebah. Bagus gigi tebal 7. Bagus EBP mas, main beji mas. Nyawat kae.